Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong ni mai. Musik mandoi. Jojo. Berarti anuan saya. Apa nih? Yo rene ae sok duit. Lah yang nganu, makanya sekitar tanggal nganu mawon, Mbak. Sekitar tanggal nggih sabare ngontrolne Pak E. Biasane kula prai ini kan ngontrolne Pak E ngoten. Oh, Ngontrolne Pak E prai mengke nggih sekitar tanggal-tanggal niku mawon. Amin. Tanggal 5. Pak E bulan ngajeng. 5 nak 5 kon sang kula kan. Tanggal 5 kula ngertos sing ngeterne Pak Pas teng E. Solo pas tanggal niku. Nggih mengke nak jenengan longgar ngoten mawon. Oh, ngoten. Nggih, mungkin Sekitar tanggal jenengan 6. longgar, mengke kula tak mriki ngoten mawon. Kula mestine niku nggih pun prai tanggal paling tanggal 6 kula pun prai mengke Iku kan kudu itulah hal. besaran to. Nggih. Besaran tanggal pinten, Mbak? Nak 6 7 nanti. Oh alah. Nggih Nggih, sabare niku mawon mboten napa-napa mengke. Nggih, sabar. Nggih sabare niku mawon. Nak 12 kan apa anu? Pae selalu gare pokoke jenengan longgar ngoten Nggih. mawon. Nggih, niki kan Ngabari kula nggih. tak. Mbok menawi pas kebetulan Mbak Mano enten ngoten enggak mesti kok mboten petuk. Belas mboten petuk awet riyen. Niki tambah piye? Nggih, Nggih, kira Mbak. tambahi Riyen kan setengah lima. tambahan Nggih. Niki sapa jenengan hitung riyen? Oh, Nggih. Betul sing didik mungkur, Mbak. Mereka pas niku yo Juragan laju prima lagi ya. Kenal deh. kuline, Mas. Belum? Kenal ya? Kuline enggak. laju prima. Saking pundi, Bu? saking Cermo. Cermo Kare. Cermo Karim, iya, Cermo nggih, Cermo Karim. Desa Cermo Kecamatan Kare, Mas. Berarti tanggal Yang kok bar besaran berarti bar besaran. Yang kok bar besaran tak rene karo saya. anu dek tanggal cari Mbak Luki tanggal 12-an. Ini 12 apa 13 engko 12 Juni engko yo muga-muga iso petuk Mbak Luki, Mbak Mano pisan ngono kan iso. Ngukur kan to Mbak niku ngukur Ya. ngukur. Sekitar tanggal 12. Nggih di anu Kali cobi kali nggih, nggih, cobi nggih. nggih. Weh kok akeh dik gawe-gawe iki. Kata nih gitu. Warna, model, full pokoknya ruangan. Full. kae. Full body. Rasanya dhewe ki kan hanya beberapa ngono to. Iki wis full. Wis nek iki. Wis pokoknya harus milih kaya apa wis full. Terus dekore sing terbaru wingkeng kok tak kirimi garek nek kowe gak seneng bunga warna-warni Nggih, yo, mungkin kok kan request bunga. request bunga iso tapi wis apik. Maksudnya dekore Ini yang terbaru niku. Yang terbaru. Ah, ya wis wis. Rumen kan sing anu napa niku cucuk lampah terus dalangan mriki danten Mbak nggih. Di total mriki danten nggih. Dalange cucuk Nggih, lampah pun nggih ta mriki, pun nggih. di total Nggih. ta rumiyin. Nggih. Mungkin nek masalah dekore mengke kersane larine iki Mbak mawon sing anu. Nenek Lebih nanange ya intine pokoknya cucuk lampahe kok kudu Mbak Manohara dhewe terus kok sak lagu tok mergane anu Mbak ketoke sindene 5 ge ya rada ngefan karo Mbak Mano kok ketoke bisa dijak anu bareng bisa nyanyi bareng raketang sak lagu lere sedilut ngoten lho maksudnya ya pokoke Buya Tinem sinden sing biasa. Oh, Nah, sing iya, model nyata niku kan mungkin paling damel sikir sae. Ya, Nggih. model niku mungkin nek sing iteme kula sanjangne mungkin kan kersane napa niku sing model sikir iteme kersane di referensi pripun Mbak Mano. Nggih. Nggih. Lah sing model kan kula kok sanjang tuku sing model
Siger budru kula pun ngapain. Nggih. Kula nggih Lagi ngaten. mungkin nak malah kleres nak. Nggih, mesti nggih. Enten ngoten lho pas larene mriki. Kula sanjane kena konduki napa kok injine kula. Nggih, nggih, nggih. Nggih ngaten mawon mangke nggih sekitar wulan ngajeng niku, Mbak. Oh, ngoten. Paling nggih. Kula saged perai paling nggih pas niku, pas ajeng anu niku. Tapi mangke pas hari mangke pertengahan Juli nembe perai dangu ngoten lho. Kula rencanane ngoten. Paling nggih nak perai niku ngeterne larene mriki ngoten mawon nggih gampil. Panjenengan kosong mbak manu kosong kula tak mriki kalih larene ngoten. Nggih, nggih. Nggih kersane anu. Mungkin sementing saling kabar mengabari. Nggih, lagi niku kan soalnya nek tanggal 8 sama 10 kula 8 teng Trenggalek. Oh. Juni niku? Nggih, Oh, teng alah. Trenggalek. Nggih. Niki 9 teng Badur sama 10. Berarti repot. Berarti Nggih. bareng niku mau. Nggih, Mari Badur. wong Jawa ki ngoten niku lho, Mbak. Nggih. Mungkin jelas. Oh, tanggale niku panen. Pokoknya bulannya bareng tetep bareng ya, Pak. Nggih. Golek dinane sing Nggih. wong Jawa. Pun ketik Mbak Manono sinden tapi terus gambarnya. Apa? Cuma kirim di saya ngono. Manara Sinden. TikTok kok. TikTok. Iya, Manara Sinden. Itu sing nah klik. Sing ki lho. Pas sing dekor. Heeh. Klik. Mana ana sinten. Mana. Niku wonten dekor-dekor sampean napa niku? Ya kan sing terbaru sing ning kene Oh. kita tak kasih referensi sing baru. Oke, berarti niki pasangnya tanggal Nggih tanggal 7, Mbak. Tanggal 8 sonten niku pun mulai anu, pun muni berarti. Soalnya pun muni mapak dayuhe pun muni niku. Kene mrikono modele anu, Mbak. Jam 3 manggulan munino duwayo ki full bulan. Iya. Modele pas manggulan modele nek mriko. Sule. Mungkin kalau yang ten meleh nggih nak pas wayah temu mantan iku. Ya tergantung tiangnya mereka nak sing Nggih. seneng. Biasane nak manggulan niku lari nom-nom niku. Sing bocah-bocah kaca manten ngoten-ngoten niku lho Mbak. Sing anu kan biasane kan ngaten mriko niku kaya rada-rada anu, rada kemlete nak tiyang ngene kula niku. Tanggap-tanggapane nggih ping pindho. Beda-beda. ini aja kan Nggih, lagi niku mengke kan sing pas Sing- tanggal 9. tanggal 8 malam tanggal 9 niku ndamel organ tunggal. Oh, ngoten. Nggih. Jam awal jam Napa 3. niku? Nggih campur sarian organ Ngoten tunggal iki. niku nggih. Nggih. Mungkin terus sing hariane niku nggih gong niku wau nggih. Napa Sindene niku? Kita injing jam Jam 12 Nggih. ngoten niku, jam 12 mulai ngoten niku. ngantos dalu jam 11 Ngantos dalu nembe nggih, jam 11 jam kali jam 11 dalu nembe anu Mbak nek teng mriko modele. Nggih, terus nyuwune Mbah Kunge niku Nah, biasanya nak daerah Rumutan nak 2 hari ini kan mungkin bener manggulan, paniki manggulan. nggih. Mungkin terus benjenge sak nganu tok batu temu bar. Wah, ngoten. Oh, nek ngen kula ngantos Ngantos dalu dalu. Ih, bosel iki ibu. Lah jam kali kadang jam kali 12 niku mboten purun di bane nggih wong loro. nak ngene kula niku tesih seneng tiang sing sepuh-sepuh niku. Nggih, jogetan niku nggih setiap setri-setri nggih joget, Mbak. Woso kok ya. Hobi lah, Oh, hobi. hobi pokoke guambyong. Hobi gambyongan, Lah hobi Mbah Kunge niku gambyong. mengke nyuwune sindene mawon gangsal. Aku iki sampe ibu. Nggih, nyuwun gangsal terus mengke Mbak Manu kok ora ketang sak lagu-lagu leren nyanyi yang. Oh, engko tak omongne kula ngoten. Nah, nggih. Ngefan ngoten lho Ini kali niku Mbak. membongkar nggih anjing. Nggih, Anjing napa anjing. dalu bar kanu. Gua mboten enjing mawon pun. Anjing nggih saged niku. Nek Anjing jam iki saged. jam 12 mosok ya aku ngerti kaya wis. Mungkin nggih. Itu. Paling tanggal 11 anjing paling. Nggih, enjing mawon. Lah nggih, niku mengke pokoke pasang tanggal 7 nggih ta nggih. Nggih mungkare tanggal 12 niku lah Gang kanggo nek jam 12 mbake purun anu karyawane purun Boten, noe. mungkin tanggal 12 nek kangge tapi nggih Boten. manut Kuwi kula ngeten kan kula anu atur makane. nggih. Terus ki sing dipacake ki tetep ya Mas kuwi ya muka nek baca. Lha kuwi totalane enak to ning ngono sing dipacai pira-pira ning pun ditotal rumiyin Mbak nggih. Sing dipacai nganune maksudnya penerima tamu kali anune pun. Cuma kamu setunggal platene 6.
Platen 6 kek. Ya Platen ngarep. Nggih mungkin kan ngoten Mas Platen ngajeng mungkin nek mboten nenten 6 kan damel sederek napa kan hargane sami ngoten to. Mungkin nek ngeten nek pas totalan wingking mungkin mboten nenten Platen 6 mboten mungkin kantong motong ngoten. Oh, ngoten. Nggih, Walah. kantong motong. Ngoten mawon pun niku kan terima tamu Platen tunggal, depan. terima tamu cowok 1 gitu. Platen depane 6. Mungkin Nek- nek Nggih. kan cuma sekawan napa 3 napa gangsal mungkin nggih setunggal kula balikne ngoten. Oh ngoten. Nggih. Nek niki ketingale terima tamu cowok ki anu nggih. Pakai kapung tarung. Anu sederek jenengan cowok ngoten sing boten nyalami. Oh, alah nggih monggo. Nggih, mungkin mboten enten nggih dipotong ngoten. Nggih, mawon, nggih. ngoten. Oh Nggih. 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 Nek biasane kuwi nek njogo konsumsi wong papat ke yo anu Mbak. Platen kuwi iki ndamel Karang Taruna kecuali nek enten batur manten kuwi terah kula usahakan tapi kan iki mboten dadine paling niku seragame Karang Taruna Ngoten. Nggih, mungkin paling mboten napa-napa anu, nek penerima tamu nggih, mungkin kanton mungkin nak pas acara hari H mungkin sing didandosi pinten kan kula catet nggih Nggih, ngoten nggih, lho. nggih, nggih. Ya. Iki kan dadi kula ngertos dadi pas pelunasan niki sing mboten damel niki. Mungkin Oh, apa nggih, nanti nggih. tambahan Nggih. niki ngoten. evaluasi pas barbar Nggih, ngoten. Nggih, pokoke sementing cocok lampah terus dalangan pokoke komplit mriki ngoten Mbak nggih. Nggih, komplit. Itu komplit mriki Nggih, ngoten nggih. Nggih ngoten Masuk mawon. Bapak Ibu pisan Nggih. pisan ya ketuaan mandu Ambolone kalih dumadi kalih. Mboten tak alat kan mboten. mboten purun sanjang Nggih. jan iku wae Nah, mboten teng apa Mas? Dalem. Teng Taiwan, Afrika ya oh, Pak Afrika. hotel Mbak Afrika. Oh, Afrika sih ya. Nggih, niki. Hmm. Sedene teng Afrika. Oh. Lagi niku padahal kan nembe ndek wingi Sekolah niku pundi? Sampun nganune. nggih. Niku rumiyin to? Nggih. Duka mau niku lari Lampung kok. Oh, berarti Sing riyen pun. jalan niku Lampung. Oh, nggih, berarti niku pun. Ketemune rumiyin ten Dubai. Oh, Mbak Seli niku Nggih, nyambut. ten nggih, Dubai. tapi beda Nggih. hotel. Oh, ten Ten hotel. Nggih, sami-sami ten Nggih. hotel. Anu, Hmm. nah niki ten resort sanjange sing Oh, jalan oke. niki. Nah, tapi saat ini berarti langsung di telepon napa kan lamaran ngeten. Napa nih? Ngamar ya, teng Afrika niki. Ten Afrika nggih no lama. Ngamar Nggih, ngoten. nggih ngelamar. Terus bar di bang anu niki. Lah nggih terus asal panggilan bar dolan 6 mriki bulan? yo. Napa nih? Niku, teng niku. Ten mereka nak nggih terserah larene. Oh, Umpami umpami kan tesih posisi cuti to niki. Oh, betul. Mantukne kan mantuk cuti mboten mantuk kan. Nggih, minimal Berarti 3 kok, tahun Mbak. Nggih, Hmm, itu mantuk dua cuti. tahun, 2 tahun mangke umpami mriko mriki nggih saged. Nggih. Mriko mulai terus nambah sak terusé saged. Oh, nggih. Ngoten lho Mbak, nggih tergantung larene. Terus Tapi dong. nggih kersane Ten usaha ten Oh, griya bener? wonten mangke Nggih. anu. Ten resort niki sanjang sing ketune iki ten resort. Hmm. Makanya ndek wingi bidal niku kan kula nggih mrogram ranggu niku iso apa ora tengah. Lah niku kan pun kula padosne dinten to Mbak kula mriki niku. Nggih. Wonten lho. Nggih to. Makanya terus larene niku kula sadhe ngeten. Dalam jangka waktu 3 bulan pokoknya mentok-mentoknya Juli harus sudah dapat info. Kula ngotenaken ngoten lho. Bisa ndak? Kalau ndak bisa kan kula saged cancel mriki, di-cancel dulu lah nanti tahun apa Mas, 2000. masuk, Nggih, ngoten. maksudnya setelah dia dapat vacation kan ngoten. Nah, vacation niku kan Tamumu Mbak biasanya 11 bulan terus dapat libur 1 bulan ngono Mbak. Tapi tetap digaji Dan penuh niki? mereka kan ngoten. Niki. Niki dipendet ditarik anu tapi namung asal cuti 18 hari 18 hari. Mboten napa-napa penting Mantap. anu. Nggih. ora Rada mepet retak mboten Lah gini napa-napa. gue makanya bisa Pak tapi nyuwunnya kan tanggal tunggal tapi tetap nggak bisa soalnya yang vacation itu belum pulang. Terus itu Nggih. dikasih waktu maunya tanggal 9 pas baru mepet boleh wis pulang. pun putus Iya, asa repot. putus asa ampun ya Tanggal Allah 9 iso. Lagi Kan makanya pas. niku terkelas sanjangi. Soalnya nggak mungkin toh Mbak Terkelas Nggih sanjangi. to. wis ditunda Terus ae. dalune niku terus ngabari mulai. Ya tau bisa tapi tanggal 5. Ya enggak apa-apa mepet. Marai Tapi kan pokoknya kamu manajernya pulang. sik neng Nanti- Arab to nah, kuwi nanti pokoknya sampai Solo aja langsung sampai Solo kalau ngaten biar enggak kelamaan lah istilahnya. Jiku itu bisa sesuai ngaten loh. Nah Solo kan paling pinten jam toh Mbak? Nggih. Ibaratnya. Pokoknya dari bandara dari Jakarta langsung ke Solo kalau ngaten akan.
kon kersane. Sementing anak bocahe wong sing anu. Ya iki Sing positif sida mantu kula. matane jene kono. Matane sik kono nggone iki repot. Diparingi waktu 2 bulan ya gerak cepat kudune pokoknya terus kula sing Lah penting-penting niku kondisi kula ndang diri. satu-satu kula Nggih. nganu ngoten langsung niku. Asal info berarti tanggal 5 bisa pulang nggih. Ya wis udah. Terus kula langsung Kula muter-muter niki wau. Tiga to mbane rendeng mengke pripun wong kula nyambut sawah teng ajeng nika ngoten lho. Mengke ningali lokasi Mboten disurvey enten nggih. Mboten bisa penting jenengan dekore ning terap jenengan kula manut terap wonten mawon. Manoterap. Soale lokasi niku teng Ngajeng Griya Sabin, Mbak. Sawah. Sing kula damel niku Sabin dadi los. Oh, ngoten. Nggih los kados. Lah jenengan kados- pun pados terapi pinten meteran? Sing damel dekor niku 6 kali 8 apa? Lagi makanya niku Gede mungkin banget nak panggung enten niku. sing nyurvei dekornya di mana ngoten terapi ngetutne. Sing genah madhep kulon Mas gak oleh madhep ngalor nek dekor kayak Posisinya di rumah kan mana? gak boleh ya, Pak. mawon. Ada mana video? Mboten Nggih. mergo. Lah nggih. Niku rencanane nak sing adep teng griya niku nganu napa niku? Tanggapan. Panggung. Tanggapan Panggung. nggih. Hmm. Mungkin nak sing anune niku nak mboten madhep Oke, ngilan, oke. madhep ngetan. Tapi posisine ketinggalan madhep ngilan. Soale radosane ten kilan. Nggih. Ngoten Ten lho. nggih to. Nekuk ngenten lho Mbak niku. Oh, Nekuk ternyata. oke, oke. Dadi radosane namung setunggal kula nggene griya kula niku nggih pentokan kados ngene mriki ngenten iki. Mriku pun telas ngoten lho. Tapi kan radosane ning mriko ngoten lho Mbak. Baru Ceritane pertama nggih niku. jenengan teng Cermo. Kare. Dereng. Rin pun. Nggih ning Nggih. sini. Anu. Dede puput niku. Batok nggone Mbak Eni. Nggih ngirim Mbak Nggih, Eni. tau Mbak Eni lah. Terus Batok niku. sing riko ngene dolok niku nggih sampun. Ampun to lho. Pun ngene sedhereke Mbak Puput Puput anu napa? sinden. Nggih, Ledek to? ledek niku. Nah niku gladek niku mungkin nggih. Mengke ngene puput kula nggih niku. derek, makane nyuwun Mbak Manohara ku pokoke serake tang sak lagu ngoten. Nggih, Mungkin nggih, Mbak sedherek Puput Mbak Asiana. Puput. Nggih plus sak grup nika lho, Mbak. Hmm. Nggih tolong jenengan matur teng Mbak Manohara nggih nggih. Pokoke diusahakan meskipun sarangane kethek wong kula pun Tapi awit mesti riyen mau to. tak tutul lampak kan Nggih, wajibnya tetep teko. Nggih to, nggih Mbak. Nggih kalih nggih kalih Riki to, cedak Riki nggih. Iya, Walah Mbak. ngoten pas hari niku. Nggih. Gak Iya, tak kan? pikir duwe lho Mbak ngono iki. Iya, ndek ngene pas jenengan iki anu lah niku sing tangi niku mau niki tanggal 7. Tanggal 7 niku pun barengan kalih sing anu kan niki pun kalih terus mboten asal anu. Terus sing riko kantos tanggal niku, Walah. tanggal 9 niku. Wis piye lho, wis gak apa-apa. Terus iki nggih jam setunggal tapi Nggih. kan mungkin iki badi-bane Riko kan terus nyucuk niku. Ngoten iki kula tetes nyucuk lindune. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Pokoke seneng iki. Jawa terus ya ngono kuwi. Tah yo piye ya, Mbak? Maksudnya kan tetep ditik genik to, Mbak Nggih, dinane. nggih. Nek wong kota kan sing penting hari Minggu wis hari baik. Nah. Hari Minggu. Kita kan baik, ya. mboten wani kan, Mbak. Nek Nggih. ini kan kudu manut ngoten lho. Wah, muga-muga engko wis 3, Mbak. Nggih lha iki. Kan iki balik Januari Nggih, malih. niku rencanane niku. Berarti mengke nggih sekitar tanggal-tanggal niku mau Mbak nggih. Nggih. Kula tak anu sali kula jak mriki. Nggih, bulan depan. Nggih. Nak Mbak itu mriki mengke Mbak mesti manune ten dia malah Nggih. kesana. Mak urusan jenengan mengke kula tanglet riyen jenengan mengke anu ngoten longgar, kula tak OTW mriki mungkin. Nggih. Ya wis kan. Sing riyen niku nggih kula beto anu nih, Napa nih? kuitansi. Mungkin pas bar fitting mawon kula sukan maling ngoten. Mbok ngoten. nggih. Oh, nggih, nggih. Ya wis kan. Monggo diminum kalian. Nggih. Kali bari temu ndi niku. Ayo Dek. Nggih ajeng mantu Mbak niki pun. Nggih mriki wau dolan ajeng dolan mriki ngono. Dengar ini terang biasane bendinten ngen kula deres. Lah Apa iki niku walaupun terus jenis, ya? Nggih, Kali Pak. iki Nggih. iki tinjing kan biasanya pun Yo, Nggih, nggih nggih. daerah mriko wis gampang Terus, pokoke. Ya, Iki bisa, bisa. kepiur ngoten mawon wis. Lagi ben rada entek bisa. Nggih. Nggih. Pas entek-entek go ngerak. Ayo Nana. Nggih. Nggih ngoten. Nggih pun Mbak nggih. Nggih, Kula nyuwun pun, pamit. nyuwun pamit, Anu nggih. mengke Nggih, tanggal-tanggal kula tak Nggih, mriki malih. nggih, jenengan. Anjenengan lungker. Ngoten mawon. Pun. Matur suwun Nggih. nggih, Mas. Suwun nggih kadirane Bu. Pak. Nggih nggih. Minumnya dibawa lagi. Dibawa enggak apa-apa. Empun. Bawaan ya ya. Dan di bawah. Bawaan, ya, Salim Pak. saya yuk. Iya, iya, Salim bawaan, sama ya, Mas. Pak. Sampun. Dan di bawah. Mas salim. Sampun. Ompun. Di bawah. Ya Allah. Suwun nggih, Isi, Mbak. isi. Makasih ya. Nggih, monggo.
Oke guys, kayak pas 20 menit gimana? Masa? Mm-mm. Itulah kabeh Mbak Nunu. Oke guys, terima kasih ya. Iya, terima kasih yang sudah menonton channel nih. Apa lagi? Mbak Manara Family. Manor Family. Oke, dah. Cheers.